Mas Agus. Halo, siap Mas. Ini kan infonya kan paket kamar biasa toh. Yo. Nah, aku butuh ke paket pelengkap ruangan, Mas. Pelengkap ruangan. Iya toh. Nah, mantap iki cocok. Duwe toh iki? Duwe toh. Apa? Apa sih tak duwe iki? Beh, Iki jenenge almari hias, Mas. Heeh. Kayak ruang tengah itu toh, mbok Iya. boneka itu cocok. jos berarti ya. Heeh. Bahannya jati. Yo. Jati asli apa ora? Jati Mas, kilo barang ini kilo kere jati iki ngene iki ora iso mblithuki Mas jati. Iya. Iya toh. Heeh. Lah sing loro Mas iki, Apa iki? meja TV. Wah, ukurannya piro iki, Mas? Iki ukurannya 2 meter, Mas. Weh, Toh. Lebar. Jos, Ada Dik. 4 pintu. Loh, iki jerone jati iki, Mas. Loh, oh wah, iya. menika, oh. Jan istimewa. Ya asli jati, Mas. Oh, iki jerone. Oh, Kira kursi iki, jos iki. kira regane, Mas. 3.300.000. Tenan apa ora iki? Tenan, 3.300.000 ki oleh loro iki, Mas. Oh iki? Heeh. Beh, lah iki umpama, Mas. Piye? Areane Banyuwangi apa Madura no ngeterne piye iki? Wis ora urusan Banyuwangi, ora usah Madura, pokoke nek Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura kuwi gratis, ongkir bayar COD. COD tenan? Iya toh, kepenak toh. Jan penak, amanah ya? Amanah. Nah, cara pesene terus piye? Pemesanan ada nomor di bawah bio profil, langsung dikring. Kirim neng Madura, Jogja, Cilacap siap. Regane Oke. 3.300.000 bayarnya COD. Baik, berarti Iya. Mas, Mas tebas paket lengkap ruangan. Heeh. Piro? 3.300.000. Oke, lho paket lengkap ruangan ya, 3.300.000 bos. Ya ada lemari gerabah 2 pintu sama meja TV ukuran 2 meter. Just